Kudha Kumara yen pancen kowe arep males karo aku ketokno jiwa kaprawiran. Ketokno kasektenmu aja nabok nyilih tangan bangsat elek. Anuan. Ngono parat. Aku aja dadi menungso, negaraku mbok obrak-abrik ya mergo kowe. Sing atas aku badan sukma dadi Kumara. Bakal tumindak mesok konangan karo kethek kegorengan. Kowe digdaya jaman biyen, saiki kowe wis tuwek karo nyeklaki balungmu. Papaning Adil menika wonten pundi? Papaning Adil menika wonten raos Panarima. Mapaning Adil menika wonten rasa panarima upaminipun tiyang kalih mongko badhe andhum wujudipun tigan utawi ndok. Sampun dipun godhog sampun mateng wonge loro ndoke siji. Dipun palih nampa sepalih-sepalih menika sampun adil menapa dereng? Kowe iwak apa? Aku iwak lodan. Sing mburi, aku iwak wagal. Kowe bangsane ngopo? Aku ya bangsane iwak. Kowe iwak apa? Aku iwak cucut. Lah sing mburi, aku iwak kutuk. Lah sing mburi kuwi ya iwak. Iwak apa? Lut. Apa? Lut. Welut ndelonteng. Sing mburi iwak aku. Kowe iwak apa? Aku iwak abon. Kok. Hah? Sing nganggo duduh. Nganggo duduh. Heeh, coba banyu ngono. Ya tengkleng. Malah tengkleng. Malah maripun mangan ora. Ora, wis sapa kene lho, mestine aku malah njubriyani kowe. Kowe sing ganggu gawe. Bedah tambak yo apa ora yo. Lah ra apa to? Lho sing iki sing gawe kapitunan, sing bedah tambak yo iki. Andene aku sing kesempyok ngaradan. Ayo, mari tak bondo tanganmu. Katur nang sane Kanjeng Rama iso nyekel aku sasat, iso nyekel angin. Maju legane. Wah, kalak kokop getihmu. Rada degleng yo ben. Namung soro diapun ora kepapat kaning atiku. Wah. Wah. Ya ah. Ya. Ah. Modar derajat apa? Ya kena tak capit gulumu mbok anggap apa? Aku Detya Kala Kata Yaksa sejatine aku dudu bangsaning iwak. Ayo arep pola budi-budiya. Kacarita. Yektine Raden Srenggini ugi darbe pusaka wujuding capit ingkang mapan wonten ing asta kanan kiring.
Nadyan to wujude kaya kuku kalamun to megar. Pranyata dados kalih wujud Japit. Samono. Mulat Raden Senggini Risaksana dening mangke. Ngasta gulune Rekata Yaksa. Jinapit kawan Senggini pedhot pejah ngrumbiyeni. Kapake beda iki mau. Tak pateni. Lho, iya pancen wis mati aku ngerti. Caramu untuk mateni piye? Alah, udah wis mati lah ya wis ah. Aja ngono. Kowe iki putrane Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Rama Kudara aku ya ngono. Kenang apa kok ora ngaku? Tak kandhani aja omong-omong wong. Ora nek kresik-kresik ya cah cilik. Ngene tak kandhani tak blakani ya. Aku duwe pusaka. Iki nek ngene iki wujude kaya kuku. Ya, Kanjeng Rama ya ngagem kuku iki dudu kuku Kakang. Lho, kowe weruh iki megar. Lho, nek megar dadi Japit. Arep nyoba apa iki? Wis. Nyoba sembrono. Mula buta kuwi mati meh pedhot gune tak Japit nganggo tanganku iki mau. Mbah. Weh. Iya. Bener yen to putra Jodipati kuwi mau Nadyanto putune urang karo putune Yuyun bisa piguna tumraping bangsa lan negara bisa gawe tentrem. Wis to Kakang, ora usah gagas. Kowe iki anake urang, aku anake Yuyu, ora usah dipikir. Sing baku aku karo kowe meru labo-labet karo wong bener. Titik. Ya, bagus. Kapake mong. Aja bang. Kuwi mek ndekku kowe. Ora gelem gayatian dhewe. Ya, gandeng kowe wis sembelakane aku ya genti bloko karo kowe. Ya. Mbok kapake mong. Ketiban sungutku aku iki duwe upas sing kena dinarani upas kobar. Dadi aku yen to ngetoke sungut iki mau tak sungut kena upasku mati kuwi mau. Wah, ngono ya. Iya. Duh. Ya Kakang. Yo, aku seneng jan aku melu bungah putra Jodipati iso ngrampungi gawe. Matur ngersani Pepundhit. Yo, ayo. Iblis lanat Sida Senopati ku sakloron mati ora tengahing Bengawan. Para Pandhawa, pelakno Prabu Godhamangkara. Jagat Dewa Putra ya jagat pangestu Ngkara. Lah, tuwing godha iki kok werna-werna ya. Aja sumbar kowe. Wat nampar sing Jaka Cakra Baskara tak sembah dramakamu.
Slanat Kuda Kumara yen pancen kowe arep males karo aku ketokno jiwa kaprawiran ketokno kasektenmu aja nabok nyirih tangan bangsat elek. Anuan ngono parat aku aja dadi menungso negaraku mbok obrak-abrik ya mergo kowe sing atas aku badan sukma dadi Kumara bakal tumindam saka konangan karo kethek gegorengan. Kowe digdaya jaman biyen, saiki kowe wis tuwek karo nyekleki balungmu. Anoman aku rumangsa tobat Anoman bareng aku mbok angkatke gunung ngurungan sak nalika ketir-ketir rasane atiku aku eling Anoman aku eling aku temekaning pati jalaran aku mbok entepi nganggo gunung bandaku entek ya mung perkara aku nglabuhi gunung apa-apaku kadol mung perkara gunung bojo kadol ya perkara gunung. Alah ya grinding barang kuwi sing marai. Oh, mula dadi apa peling, ngeten. Ayo, kowe dina iki bongko. Ya, Anoman. Balen gunung aku tak bali marang papanku. Wah. Yayi Prabu menapa Yayi Prabu paripaksa badhe nglajengaken ngrisak wewangunan menapa Yayi Prabu kepareng inggih menika manunggal kelawan ingkang ngrayi para Pandhawa kula pitados Yayi menawi Yayi Prabu menika kersa rukun kelawan ingkang ngrayi para Pandhawa kula kinten negaripun inggih badhe kasamadan menapa ing dados kamulyaning para Pandhawa. Pandhawa mulya menika mboten kagem piyambak, ya menapa malih paduka taksih kadang. Koko Prabu kula mboten nyuwun dipun wulang. Kula mboten kepengin piwulang. Kula namung kepengin adil. Nyuwun pangapunten nggih, Yayi. Adil menika mboten kenging dipun tingali. Papaning adil menika wonten pundi? Cobi. Papaning adil menika wonten pundi? Papaning adil menika wonten raos panarima. Mapaning adil menika wonten rasa panarima upaminipun tiyang kalih mongko badhe andhum wujudipun tigan utawi ndok. Sampun dipun godhog sampun mateng wonge loro ndoke siji. Dipun palih nampa sepalih-sepalih menika sampun adil menapa dereng? Nggih, menika nawinipun sampun adil. Nggih, menawi manahipun menika narimah. Ning nek atine iki ora trima diwenehana separo padha, mesti duweni rasa pangresula. Nadyan to diwenehana mung secuwil, ning nek atine duweni rasa panarima. Ngatur kepenuwun karo Gusti. Oh, mbok menawa peparinging Gusti ya mung semene iki wajib tak tampa kanthi tulus ikhlasing ati. Menika papaning adil Yayi. Walah, gambleh ora kepengin diulang. Ayo bola bali aratu ki nek berkunung.
Ratu Mogol, Ratu Konyol. Kapan arep entuk katentreman? Jadi sami nyaji wonten timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu. Aduh Yayi. Dinten menika Prasadat Pandhawa nampi kanugrahan karana dinten menika kasembadan ing Yayi Werkudara. Anggenipun ambak ilining Bengawan Serayu sampun saged kasembadan ketitik ilining toya saged murakapi sagung para dasih langkung-langkung para kawuling pradusunan. Para kadang tani kang saminggal pegalan sawahipun. Inggih Koko Prabu. Inggih Yayi. Maturipun Kakang matur nggih tumut kesamadan. Kamulyan ingkang dipun tindakaken dening kadang kula Yayi Werkudara sakadang. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Kajawi saking menika Yayi kanugrahan iki ngangka kalih. Inggih menika tambahing kulawarga menika ketingal malih putra Jodipati putranipun Yayi Werkudara kang mijaya saking Begawan Arkata Tama wiji saking Dewi Kotawati kang namipun Srenggini. Inggih tumut biyantu nyirnakaken reretu ingkang angreridu kaendahaning wujuding tambak utawi bendungan kala wau. Mekaten nggih Koko Prabu. Inggih Yayi. Doro mbar kakangku apa? Iya, ngaturake panuwun marang Gusti ingkang ngakarya jagat. Muga-muga para Pandhawa nggone mulyakake para kadang tani kanthi bendung Bengawan Serayu bisa murakapi anjalari ayem tentrim adil kelawan makmur. Ya taestake dawuhmu.